Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemaos, ketemu balik karo aku Davina Rasatiti ing wektu swara Eko Doso, warta kang arep bicarisake yaiku ngenani warta ekonomi. Pramila manggawa dhewe njlentreh warta dina iki. Kabar paling anyar saka donya energi dina iki teka saka Presiden awak dhewe, Joko Widodo. Menurut sumber saka bisnis.com, piyambake mesthekake menawa rega bahan obong lenga utawa BBM ora arep ngalami kenaikan nganti Juni 2021. Jroning warta kang kita gawak dina iki, awak dhewe ora ngrembak luwih lanjut ngenani pernyataan piyambake kang tentune dadi kabar apik kanggo masyarakat. Jero pernyataane, Presiden Jokowi negasake komitmen pemerintah kanggo njaga kestabilitasan rega BBM nganti saurane pertengahan tahun 2021. Bab iki tentune dadi kabar apik kanggo masyarakat kang gumantung ing bahan obong lenga jero kegiatan sadina-dina, kalebu transportasi lan kebutuhan rumah tangga. Sadurunge, spekulasi ngenani kenaikan rega BBM sempat dadi perhatian akeh pihak. Nanging, karo pernyataan kang tegas iki, diarep-arep oleh ngurangi kekhawatiran lan menehake kepastian marang masyarakat. Saliyane iku, keputusan kanggo ora mundhakake rega BBM uga dibarengi karo upaya pemerintah kanggo terus ngandalemi inflasi lan jaga stabilitas ekonomi nasional. Iki yaiku langkah strategis njero njaga daya tuku masyarakat lan nyengkuyung pemulihan ekonomi pasca pandemi Covid-19. Njero kahanan global kang isi kebak keorapastian, kebijakan iki uga diarep-arep oleh njaga daya saing Indonesia ing pasar internasional. Stabilitas rega BBM dadi salah siji faktor wigati njero njaga kestabilan ekonomi negara. Mangkonolah informasi paling anyar ngenani keputusan Presiden Jokowi kanggo ora mundhake rega BBM nganti Juni 2021. Mangga awak dhewe terus tumuti perkembangan terusane lan tetep waspada karo berita-berita paling saiki. Pamaos, warta iki mungkasi tayangan Suara Eko Doso esuk iki. Aku lan kabeh kanca-kanca kang nglakoni pakaryan Davina Rasatiti nyuwun pangapurane lan matur nuwun dhuwur kawigatane. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.